Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kamis wagi 2 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kamardikan rohani. Kamardikan rohani. Para adiyuswa, saben wulan Agustus kita tansah kaemutaken ngengini endahing kamardikan negari kita. Kita nindakaken nglebetaken gendera lelumban upacara dalu tirakatan lan tasyakuran. Kanggenipun para adiyuswa, wonten satunggaling kamardikan rohani ingkang kedah dipun raosaken. Kamardikan punika boten dipun paringaken dening jagat, nanging dening Roh Suci ingkang makuwon ing gesangipun para adiyuswa. Ing pundi wonten rohing Allah, ing riku wonten kamardikan sejati ingkang nglangkungi sedaya winatesing raganipun adiyuswa. Mlebet ing yuswa adi, raga adiyuswa tamtu wonten ingkang susut lan boten kiyat kados dene jaman semanten. Geraking raga sangsaya winates awit kawontenaning kesarasan. Nanging pangandikanipun Gusti dinten punika ngemutaken bilih roh kita boten saged kinunjara. Ing pangreksanipun Roh Suci, para adiyuswa kamardikaaken saking raos tanpa guna, tanpa daya nglokro lan raos ajrih ngengini dinten ngajeng. Para adiyuswa sakmangke sampun mardika kangge ngrembaka, nresnani lan suka bingah ing sih rahmatipun Gusti. Ing 2 Korintus 3 ayat 13, awit Gusti iku Sang Roh, lan ing ngendi ana rohing Allah, ing kono ana kamardikan. Para adiyuswa, kamardikan sejati kanggenipun para adiyuswa tegesipun mardika saking pepinginanipun kadonyan ingkang saged numusaken raga saya. Para adiyuswa boten malih mbuktekaken menapa kemawon dhateng jagat. Fokus utami para adiyuswa sakmangke ngener ing tentreming manah lan sesambetan caket raket kalian Gusti. Rohing Allah sampun maringaken kamardikan kangge para adiyuswa dados talanging berkah ingkang ageng lumantar padonga ingkang mempeng, paduladan gesang ingkang sareh kangge para ane muda. Monggo kita riyadinaken kamardikan rohani punika kanthi njagi genining kapitadosan amrih tetep murup. Sampun ngantos pasambat lan gelo dateng dinten kapengker ngiket gesang kita. Tansah imuta bilih Roh Suci tansah ing gesang kita. Kita punika pribadi ingkang sampun kamardikaaken kangge ngraosaken berkah lan pangantinipun Gusti kanthi kebak ing caos syukur. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut bilih para adiyuswa sejatosipun sampun merdika secara rohani. Mardika awit tansah katuntun binerkahan dening paduka ing sauruting gesangipun. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya kemawon, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Matema para adiyuswa tansah rineksa binerkahan dening paduka. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, kawula pitados menawi paduka tansah ngreksa lan paring pitulung. Mirunggan kalau pasrahaken lari-lari kawula wonten ing pundiya papan, sae ingkang nembe sekolah, sae ingkang makarya gesang ing bali wismanipun kawula pitados para lari kawula ugi tansah binerkahan rineksa dening paduka. Matema para lari ing pundiya kemawon tansah kakanthi dening paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Nawen
warga GKJ Temon Pepantran Kalidengen ingkang dasa mangke nembe kontrol awit sampun nampeni operasi kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mekaten ugi kalau pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan, Ibu Tiah Kurniani GKJ Magelang lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sedherek kawula astama ing Jakarta, kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sutiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusmina, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsuti Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarod Sukmono lan sedherek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y. Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kalau pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan, kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemas sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.